Sugeng Dalu Cak Yon. Pak Bos. Ampun ngaten. Kula niki nimbali Pak napa Mas? Manut lek kula niki. Oh jenengan manut kemawon nggih. Nggih, manut. Nggih. Anu derek tepangan riyen dereng nate panggih kok. Nggih, saestu dereng nate. Alhamdulillah dalu punika saged panggih teng Mojorejo. Mojorejo. Niki priyantone kuatah sanget warga masyarakat sami mriki nggih. Nggih. Sami nglemprak. Oh, munggah Kan dostok stadion. Nggih. Dipun tepangaken kula. Biasane ditimbali Cak Yon ning asline kula Yono. Oh, Cak Yon utawa Yono. Nggih. Niku mawa teges, Mas. Pripun tegese? Yono ki ana silsilahe. Wah, saking wong sepuh mesti. Wong kandhani kok. Wih, ampuh tenan. Yon niku singkatan dari Yon kalih No. Yon kalih No. Yon, apa to tegese Yon? Yon riyin niku bapak kula Sadrian Sepion. Oh. Terus ibu kula niku Sadrian Clono. Oh, bareng digenahke akhirnya jenenge Kento niku. Kento kok Kento. Yono. Bapak kula niku Sadrian Sepion. Ibu bakulan Clono. Saking sibuke mboten sempat damel anu jeneng. Terus dijenakne Yono. Yono. Oh, singkatan Sepion karo Clono. Nggih. Pokoke bapak kula bendina niku mider turut-turut terus Sadrian Sepion ibu kula nggih turut pasar niku mboten sempet napa-napa. Terus ngopen jenenge wong anu to, Pak. Ekonomi pas-pasan. Terus ning alhamdulillah sak sampune kula sekolah, terus kuliah sakniki nyambut damel waune teng pabrik mboten kerasan. Pabrik napa? Lho, riyen teng sepatu. Oh, pabrik sepatu. Nyalon satpam. Kalih wulan nggih medal kula. Lho sebabe ngopo? Satpam niku pun penak to. Bayarane wis genah nggih. Lah kok medal? Niku masalah bayarane mboten anu napa niku mboten pas kalih ati kula. Lho sebabe? Lho sebabe niku mboten napa cukup kangge kula omah niku mboten cukup. Oh, ngoten. Akhire kula teng anu nglamar teng Pertamina terus ditampi. Oh, akhirnya bar kok pabrik sepatu yang Pertamina. Pertamina kok Pertamini, bakulan kok yang Pertamina. Teng Pertamina, kula bagian pemasaran pun gangsal tahun menika. Nggih. Wis nganti sakniki akhirnya dijak komen niki. Oh. Pemasaran bagian anggrenjing ngoten kula ider turun toko-toko. Terus gas, LPG. Oh, sik kok. Pertamina lho ider iki piye pemasaran kok, Pak. Lho Pertamina iku kudune kan wis enek agen-agene, ora perlu ider to. Lho, kula bagian pemasaran dadi ider LPG turun toko-toko niku. Oh, alah yo. Agen LPG ngono. Alah yo ben keren ngoten lho karo kula. Nggih, alhamdulillah panggih teng mriki Masam Tijar. Nggih, leres. Nggih, ping pinten pun teng anu sak pangestunipun saestu. Kula lagek pisan iki. Monggo sami dedonga mugi taun ngajeng nggih nanggap jenengan. Amin Allah. Saged panggih kanca-kanca mriki. Amin Allahumma. Amin. Sing ora amin sok diwewan Oh, ben. ora bijak nggih. Wis bene. Lah nggih to. Kancane sampeyan meneng wae. Anu mek kowe ngomong ora? Gak. Lho, ngopo padha-padha ditanggap kok ora? gak loro kowe enak. Lah ngono kok pure iki. Lah iso. Kowe melok ngomong apa ora? Sing ora pangerten iki wong loro iki. Lho yo gene. Kancane loro ya gentenan. Lho, nek arep ngomong ya moro. Jenengan ngomong nggih. Nyedak ampun adoh-adoh ngaten niku. Kenalan sik kok kene. Lho, ngapa ora nyedak dhewe kenalan kuwi wis cedak, kuwi lebih akurat ngono lho, Mek. Nah, Ngono. tak kenal maka Tak sayang. ya betul. Kowe nek wis sayang terus utang, ya. Terus akhirnya rono. Aku kok kene. Kok kene lho, ning kene kok. Lho, nyapa kok, Mas? Loh, Ya Allah. Wong Mas dalange ra padha karo fotone kok. kok iso lho, Nang pamflete ora apik. Loh, apik tenan kaya ngene kok ora apik piye? Bareng ketemu kok gede. Kok pamflete sapa ta kaya fotone? Kuwi ketoke gede. Tapi asline ya lemu. Loh, ya padha ae.
ora sampe mboten sampe pokoke sampean masuk. Aku wis ngeri. Angger wong gede biasane kuwi wis to. Yo padha wae lek ngelekne aku. Boten iki lho kula sanjani. Ayo ngejak ben kenal. Cedak lho sing apik. Selamat malam, Pak. Selamat malam. Jenengan sing Pak Saklar. Saklar iki lho. Samtidar. Angel jenenge. Lho, angel piye eling-eling kunjere tanah Jawa ki ning Gunung Tidar. Lho, iki lho jenengan rungokne. Sing duwe Gunung Tidar sinten? Nah, Sing duwe kampus Tidar Magelang sinten? Sampeyan. Ya mbuh ya wong mestine aku ya ora ngerti. Lah iki ra sing ndek iki gununge. ora. Heeh. Kula kenalan sik ben kenal. Nggih. Bareng asma. Pun kenal ta mriki? Oh wis no. Lho jenengane petuk ning ngono lali lho jenengane. Kalau sampeyan lari kopi ra bayar akhirnya aku sing bayar. Ya, Krek. Demi kanca ya ngono. Kaya ngono. Kancane ndi sing ora nggawa dhuwit kuwi mesti bayari lho. Nah, pergonan wekku ya wekmu. Nah, Lah wekmu ya wekku kan. Ora iso wekku karo kon. Iya to. Masalahnya kene ra tau nggo duit ngono. Kaya ngerti wae aku nunut kono. Kaya sing penting sehat ya, Mas. Alhamdulillah pangestunipun sowan dhateng Mojorejo. Mojorejo. Nggih. Dalam rangka ini Pak peresmian tanah. Kita peresmian tanah ini maksudnya. Iki ngono ki bersih dusun. Ah. Oh, nggih nggih. Bersih dusun dadi niki sedaya masyarakat dusun mriki Mojorejo sami nglempah teng mriki seneng-seneng bareng. Lah, ngono lho. Ngomong bareng tirakatan bareng. Tirakatan nanggap Nah. wayang. Ngono lho. Nah. Jadi bersih. Iya, sawise resik terus banjur dianeke pahargyan ngene iki. Berarti sore lo nyapu bareng. Piye to? Sore mau malah kegiatane reno-reno kok nyapu. Lah jadi bersih. Maksudnya bersih desa kuwi ora kok ngresiki regetan, ngresiki godhong, ngresiki plastik ora. Genahno cak yo, genahno ketok kok. Desa Ora rasane riyen. Nggih, niku Bersih desa artine kuwi ngresiki memolo reget kuwi lho mang lho. Ben desane iki ora kena omo. nah, ngono to. kuwi. Ra Jawa. Berarti kene iki anu panenan tani. Tani Tani. ini sukses kabeh mulane bar tani panen terus bayangan beli Bayangan, tirakatan. Oh, jenengan jalan putih ta, Pak? Yo omahku ketan kono. Tepi saking iki. Sumber Agung. Lah, sumber Tapi aku. ngertos daerah mriki tanine napa? Ya urung, ya Udah ngerti ta? urung. Lah ngerti. Wah, yo. Lha padha wae ngono kok. Yo kula tanglet teng mriki niki mumpung lumpur tasik teng mriki Nah. jenengan tanglet riyen. Heeh. Kene iki daerah kene iki panene apa ora Sing ngono. ditenggo-tenggono sewu. Sing ditenggo-tenggono tak komen kali jenengan. Jenengan cedak-cedak kali masyarakat. Ditangerti. Mriki tandurane napa? Iki lho, niki bapak-bapak niki aku seneng niki lho bubuke ya Ah. bubuk sing sebelah Bubuk, mriko. iya. Niki warga Mojorejo sedaya nggih. Nah, ibu-ibuke sing semangat dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alhamdulillah sehat nggih. Mugi-mugi panenane tambah lancar. Taun ngajeng mbok menawa ki panene apik nanggap wayang melih nggih. dalange. Dalange ngamuk. Dadi sapa ae iso lah. Oke to. Dadi takut dalange. Dan iki awake dhewe iki ngene iki rekan kerja. Nah, Jadi saling mengisi, saling meleng. kapi. Tapi sampean promosekne aku promosekne Kono-kono aku. Nanggap Mas Tigar iki ora rugi nyatane yoga lho sakmene kae ora enek sing ngantuk blas. Ora enek. Ret. Iki modele ngantuk sithik lho dipateni. Oh. Iki maksude keras sindene terus sinden. Lho kuwi lho. Apa baru tekan kono lho. Hati-hati ki adike kono. Kowe kok kemeruh. Ora kemuruh piye wong gegere ya padha lho. Niku. Wah, ya. Adike sing kono ya adike kowe ora paham kok. Aku apane dadi kono. Lho iso omah bundut tok. Sok subur kabeh. Lho, sing jember. Kene sampe nak takok ibu-ibuke mah lho. Ibu-ibuke kompak teng mriki warga Mojorejo jelas kompak. Ibu nggih. Sehat nggih. Ibu-ibu. Lah berarti mbok anggap ibu-ibu ki lara kabeh ne. Wong karo delok wayang kok takoki sehat nggih. Lah nek lara nyapon ngene. Dereng ngantuk nggih Bu nggih. Lah nang nang ngantek turu dhewe to. Kita kok malah Kita berbahasa. enggak kok pertanyaan kok sepele lho. Tegese aku iki berkomunikasi met
ben akrab antara Ben ning cedhak. awak dhewe karo warga Ah. mriki. Berarti menurut sampean bener ukurane. Lho yo bener. Ya salah. Masa salah? Sehat nggih. Wis ora usah ditakoni nek ning kene iki rut kene sampe kono iki mesti sehat kabeh. Nek lara nyapa ning kene? Yuk, sakit. Ya ta, lara mending golek pengobatan. Ora kok masalah loro orane, Met. Sehat ki maksudnya keakraban bahasaku karo ibu iki ben ketok kompak ngono lho. Nah, Oh. ada chemistry. Kompakku jelas karo wong wedok-wedok to. Aku ning dinggo ni seneng wedok. Mulane aku ora seneng wong lanang blas, ngono lho. Ya padha nek aku ya ora kenal lanang. Aja-aja kena wong wedok gur 5 nuk. Aku yo tetep panggah bapak-bapak. Ah, kene campur kok sing kene ketok sak grombol. Lah kowe ora sing buri gak dulu. Ya apa? Ora ketok. Kayak kabeh madhep rene lho nek ora. Lah ya tontonan ning kene. Ini sing kok promosekno. Ora, maksudnya apa sing madhep rono nguyo ngono kok piye ta? Jenengan nggih seneng Ngono to dhewe umpama. kon promosekno. Lah iya. Wayangane ning Kena kene. wayangan ning kene kok. Lho ku apa kupak atuh kulo ini. Dadi wong iki kompak Ora, ngono. kita tak kempesi. Yo, pensile angel golekane. Panjenengan beli. Apa? Boten anu mobile di Paulu. Pensile lagi jepat Aku ngerti. pas aku. Ngaturake panuwun sih, Pak. Khusus ibu-ibuke teng mriki. Oh. Sing kono ki lanang-lanang kuwi apa iso ngumpakno wong iki apa iso? Wah, kuwi. Lho ku kawan pasurane akeh aku. Akeh ndi? Lho ku lanang kabeh. Ya Allah sing wedok kuwi sak ndek kono yo wedok kabeh mel. Ayo dijajal takone. Oke. Ya. Bu semangat Bu nggih. Nggih, semangat ya. Oh. Wong keur 5 nuk tak. Hei. Wah, Ibu sing ngarep dhewe. Najan to mung telu. Tak tonyo lho iku. Lah karepe piye Raduno? Tak ben ketok Aku kompak. justru tontonan apa ya mulai campur sari, Nggih. dangdut, wayang. Nek ibu-ibu kok ngarep ki aku malah sedih. Loh, sebabnya? Tahu lho masalah ngarep iki wayu lah anake anyar. Dadi lagi anake anyar iki piye? Anake anyar. lagi dia anak cilik lho. Anak siji ngono. Delok ngarep dhewe. Monggo Pak Kumet. Muatu lagon ki mau. Wah karo ngemi ngono dadak iki melu joget. Apa-apa lagune. Lagu konson ning dhisik gembira. Sampai ngerti anake. Anu men. Nyapa? Iki boleh jawatan nyapa? Boleh aku setuju aku juga gak fokus kudu tak pasno. Tak pasno yo. Pengen kena pasal KUHP karo ngepasno ngono kuwi. Lu ngesakno anake lo golek asi. Yo ben prak pas dhewe nyangka mbok golekno Pas dhewe. dhewe. Suwi-suwi lah, kalau suwi-suwi lah pas. Acara ngene bengi iki bersih dusun. Dusun. Nika Pak Kadek nggih rawuh Nggih, Pak King. Kades. Nika nggih. Nggih, Pak Kades sinten? Nika Pak Farikul. Ah, nggih. Ngapurung Pak Farikul. Yo ngerti ta Mas. Lho, lah aku iki nambah Mojorejo kene iki saking ngapale to, Mek. Ayo. Ketoke jenengan pun sering mriki. Lah anggere dalu kula teng mriki kok. Lah, betina rene kok keliru dalane mau. Kesambung kowe. Kocok. Batin kuwi kok saya dhuwur aku sing saya iki mosok ate tanggapan nang langit. Baru ngono kok. Ya ampun. Memang Iki jelas dalan-dalan ya aku. kok dalan kor. Biasane iki dalan tikus kok dalan teleng. Anyar kok. Oh iya. Iki anjur ngene iki najan to anjur. Iki cor ki ngoten ngene. Ning alhamdulillah buat-buatnya pengen kepakit ale dulur-dulur Mojorejo ya. Ya. Iki ra tembung alus berarti ya tak gampang. Ngono ora sambung omong kok. Ayo. Ngatur ki panuwun. Penak iki mau dalane munggah kono ki desane ning daerah Cobaan ngono kuwi. Cobaan utawa Gunung Remes. Oh, terus Iya. Ora sambung balik tak tonyo lambemu. Jenengan dereng ngertos ta? Dereng apa kuwi? Sing kula liwati ndek wau klentu namine Gunung Remes. kono dhewe yo kliru rek. Gunung Remes. Nuwun sewu jenengan pun keluarga napa dereng? Dereng. Alah ya ora ngerti. Dereng to? Dereng mulai. Gunung Remes. Apa? Arep nyek. Boten. Kowe arep ngomong nek Oh, arep ngomong apik ngaku. Ora ngono kok sok. Oh. Kaya padha krasa to. Rasa Piye
lanang mau wedok. Lanang bagianmu wedok bagianku wis to kompak wong wedok paling lanang kesiji. Memberikan semangat kuwi awake dhewe ya kudu semangat. Lah, Terus niki bersih dusun apa desa, Pak? Dusun nek kaya ngene lho. Iya ta? Nah, iya. Iki wis jelas awake dhewe mesti mrene meneh. Kok rene meneh? Lah bersih desane urung kok wis kalah karo dusun. Yo, amin. Kami tuae wis nanggap sak dusun iki ya nanggap wayang mosok lurah urung ya. Iya. Kula temen Bapak, Bapak no? Pak Farikul. Bapak Farkul. Alah panggil Piye to, piye? Jenenge Bener akeh. sik. Lah ki sakmene biyen sing apal daerah Madurjo siji yo sapa? Dukun pijet lho dadi Sapa kenal dukun pijet? Sakimun kita. Apa wonten saya lu? Nggih ta, Bu? Nggih ta. Dukun pijet mriki Pak Sakimun ta? Lah kok ngertos niku tak komet niku. Iya dah, mboten percaya kula pijete. Lho lho. Lho sing mayang kok dipijete karepe. Kowe teman dalang terus pijet mengkurep ngono ya rampung. Lah pegel ngene iki golek penyimping ya si tukang pijet. Nyuwun kedai Mas. Walah tandang dienggo tanggapan kok jano. Iringan lho. Oh iya. Ho, aja cepet-cepet Mas. Kok kaya aku tak balik. Nyantai. Aku sing kendali sing tukang gitar iki sapa to kok tau timun to Sing sing ngene sing ndang ganteng ya Mas ya. ganteng iso putih kaya ngono. Sapa? Sing ndang sing ndi to iki? Wonge sing ndang kuwi ya. Oh dibur kae to. Heeh. Kira ngisor iki ya. Hah? Wah, ya. Ayo. Bareng. Padahal nanti wong. Gak isin kowe. Paling ora ki yo mbok yo yogane sing kok yoga kompak berarti kono yo kompak Prajawa we. Aku tahu nganggo yoga. Kompak yo. Oh, Beda. Beda. Kadang kumbira beda. satu tasik ya. Ora Ten iki. Lah nek niki lho. Jenenge wae wis kadang kumbira. Nah. Ora kumbira loka lho. Ayo, arep ngomongke apa? Ora. Wah jenenge wis gak meyakinkan. Lho, ora meyakinkan. Lah kadang Kumbira. Lah. Gumel apa gumolong ing sedya binalung ing rasa. Ah, Jenenge iki lho. kadang kumbira ki ya karepe dadi kadang dadi dulur nak wayah seneng. Nek susah yo gak nek sing ngancan. Lah. Mas ya. Eh. Untuk yoga-yoga semuanya. Siapa itu? Kok kagak roh kae to? Aduh jilbaban ireng bengkok. Semua. Ibu-ibu anu kados biasane aja ngantek gelem kalah mbek wong lanang. Soale wong ning dinggo iki wong wedok mesti menangan. Iya. Ibu nggih. Sareng-sareng nggih. Anu kendang tak golek. Alah kaku nek Mas Ibu. Tekan bapak. Nganggo kenong. Wah, tung ngono. Ya Saru koe. Anu. Kena kendang. kan ada mulu apa? Lho, nadaku sak kenek ku to cerewet iki kok iso. Kowe mangan nggo apa to lagune rumah. Oh. Ya, rumah ramah kuwi India kene. Biasa. Sarang-sarang ibu anu kendang. Nek ireng-irengnya oleh iki ya. Oh, kita wis ngateng-ngateng ya. Kendang. Nah, iki ya ini ya. Ini dia tenan iki. Sambil joget bareng-bareng ya Bu ya. Tolong pinggulnya masuk ning kursi tetap digesek-gesek, oke? Tumpah segari. Melok to. Pilih sajae. Oh, sing apa ya? Pilih sajae. Nggih, kok sido iki. Iya malah goblok dari aki apa? Para ini to, nek mau sing kene wis dadal sing kono lho. Kok ngarep iki. Nadane Piye? ngono kok nyoba India.
Bayi, kendang muni kok lali. Kula mboten sombong, 10 tahun kula teng India 10 tahun. Loh, napa teng India 10 tahun ini? Nek kula biasa. Oh, dadi kulino nyuling kula. Allah 10 tahun ini dia. Iya. Aku ngerti lagu judulnya Diamput. Apa yang nek lagu diamput iki ora. Larang. Kedai Mas, masuk. Lagu diamput dereng ngerti. Iya, dereng ngertos iki, anyar kita iki. Cara gini, oke. Jadi wong India kan ada wes nyanyi. Heeh, iya, dulu-dulu nyanyi mantan. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Diamput. Diamput asli kok India to, Mas? India, Bos. Oh, Aku karo India wis pelek. Indian soplek. Sarukan terus kan Jadi kan mobil. tongguan. Dikembangkan lagi, dikembangkan lagi. ya aku karo iso lah. Iya ya. Penonton semuanya. Yoko yoko. Ini nganggo sinden, sinden ki wong wedok-wedok. Nggo nangkok nyapa mbunggo. Oh iya. Lanang kok iso. Lho, sesuai acara mungkin menghibur Nggih. supaya bunyi iki nek tirakatan iso betah melek nganti enjing. Nah, Ya ta. nggih, Bunyi iki mulot digawe lagu-lagu sampean teng mriki tekan kene iki wong kene iki ngerti nek suaramu apik, Met. Mulai diadal setika bumi dirawuhke sampean kali Mas Tidar nek kene iki sedekah bumi utawa bersih dusun. Kowe ngerti artine bersih dusun? Ngertos tuh. Tuh jajal diantekno jarwo dosoke bersih dusun kuwi kaya apa? Bersih dusun kok enten artinipun piyambak piyambak. Ya madepe rono. Oh, ning penonton. Penonton. Nah, Terdiri dari Bersih dusun berarti papat. empat suku kata. bersama-sama kita wujudkan persatuan dan kesatuan sehingga menjadi negara Republik Indonesia. Pintere, malah rupane kaya Bang Serep ngono kok ya apik. Pikiranmu kok ya pinter. Terserak kowe. Gimana bersih Penuh kasih sayang sehingga kita dapat mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara kesatuan Indonesia. Ya rada mirip gitu. Kayaknya mirip. Lah ya, aslinya beda ya, Met. Beda no. Bersih Tuh. Jadi wong urip kudu iso bersatu untuk menjaga kesatuan dan persatuan demi negara kesatuan Republik Kok pomang gitu isi. Rewet ora melo nanggap. Lah aku yo melu nekane kok. Loh, sapa? Aku ini berarti gara-gara sapa? Loh, gara-gara warga no. Loh lah iki, bukan gara-gara sampean to. Lantarane Mantan sapa? kanca-kanca. Lah Pak Lurah karo aku lah sini wis plek. Ora usah liwat jalan. Buktine basmane sapa? Alah, Bapak Kalerik. Harikul. Ora cepet. Loh, Harikul. Bapak Kalerik. Ini lho, Pak Farikul niku ngadakne wayang kulit nanggep bintang tamu Cak Komet CS sampean kuwi. Kuwi iki sing diutus nggih Mas Tidar. Ngono lho. Dadi Pak Lurah terus ngomong karo Mas Tidar nanggap sampean dadi engko kok kono rono sik kepotong terus rene Cak Radiowa. Jowo. Nah, Wah, ya karo tipis. Sabar ta awake dhewe iki selalu bersyukur. Akeh ya Aku alhamdulillah. gak tahu bersyukur, Mas. piye dosa ora tau bersyukur karo Gusti Allah lho. Masalahnya sing nyukurno wis akeh. Tegese bersyukur ya awake dhewe matur nuwun lho karo sing gawe paling rezeki lho. Sing gawe lho. Ya Allah Subhanahu wa taala. Oh, Gusti Allah. Kowe iki ra dunung lho. Enggak, kadang-kadang mau itu yang gawe urut-urut. Iya Mas. Apa to? Sing gawe urip iki Gusti Allah. Gusti Allah. Nggih no.
Wong wedok-wedok ge urip. Iya mate rasa ado-ado teko kono sik. Terus aku kadang-kadang suwi gak urip-urip yo sing uripnya wong wedok. Jadi gak urip Kuwi urip papamu. Apa tuwek ada takok. Wong tuwek ora ganti kombi. Ben ojo dipisah, ben ojo dipisah. Ya no, aku tak Urung bar. nyapa to? Sih. Oh, iya. Wis to, Mas. Sik teko sik. Sun. Sun. Son. Sun sing suwe mas. Tak ora Sun. Sun. Sun kuwi. Sun ketemu. Ayo. Ya Sun. Yo, Sun. Sun kudu. Iki mau wis apik ya to. Bersih dusun. Lah nek sampean apa iso? Sun yo iso to. Apa? Ngartane liyane, kene desane. Mojorejo. Per suku kata huruf. Mojoreji. Jo. Mojorejo. Perwando suku kata. Mojo. Kuwi tegese mo kuwi apa? Kok sire arep ngartekno kok. Mojo kuwi monggo padha dijaga. Dadi jaga kerukunan warga Mojorejo mriki kersane dipun apa di Soal romekan. Mojo mau saka tebung monggo dijaga, dadi dijaga kerukunane. Iki Mungkin iki ketok kompak nyatane iso ngadakno wayang kaya ngene iki. Iki jenenge mojo. Monggo dijaga. Rejo. Rezekine muga-muga tambah kebak ora lokak. Amin. Amin Allahumma. Amin. Kompak sing ngarep wedok-wedok tok mburi gak mungkin. Kok nyepelekne Wis ngono? bar. Kok wis Lah mana kok tulisane? Jo. Jo lali taun ngajeng mengke wayangan meleh nggih Bu nggih. Dalange sinten? Lah, apa loku larang ku nyeplek. Nggih rencana niki nggih jenengan. Sampeyan ngene. Piye pagah katut. Sampeyan sing dikersane Mas Tidar, mboten mireng jenengan. Sampeyan dhewe karaoke nggih. Yo Ya Mas piye? Yo Mas Tidar gitu. Kanca-kanca yoga ki yo dijak. Lho tegese ngene lho Ini Mas. wis sak paket. Lah sopor badhe sampeyan iso nekane sampeyan meneh. Lah yo ngono. Lah iki maksud iki aku ngelingno sampean. Pun. Tegese iki sampean aja dupeh dadi dalang ning yo klirwakne karo marang kanca yoga. Iki sampean karo yoga iki penting yoga. Ya ampun. Soale napa nek yoga niki rawuh teng Mojorejo. Mm-mm. Antara napa Mas tanggal 7 Mei wonten klenengan tanpa dalang iso jalan. Berarti dalang karo yoga ki penting yoga. Aji yoga. Upama ning dalan takoni napa klenengan. Nggih karawitan lho dadi. Mas Tidar ajeng kemudian 7 Mei teng Mojorejo. Acarane napa? Di karaoke wong cilik. Oh jenenge lek wayangan yo mesti bareng-bareng. Jenenge wayangan yo komplit ana yoga. Nek yagane nek sindene. Sindene terus sakniki ditambahi Berarti mendang. Mayang mendang. Ya setengah kurang tahun ya bisa mulai. Nah, ing daerah mriki kan hubungannya kali pertanian. Heeh. Pertanian itu berarti ana tanduran wit-witan. Ya, Hanya iki kula bedheki. apa? Nah, Ya, di apik daerah mriki lho, Dek. Sing angel pisan aku nek mikir. Padahal iku angel dalang iki aja meneh kok pisah wong liya. Bae niki kula bedheki sakniki ketruk. Piye kuwi? Wis mari. Mari. Tak wacana Yasin terus budal. Lho, jenenge Bapak. Mari. Dadi Bang Lungguh. Yasin, mari ngomong. Wit apa sing paling kuat? Iki Mojorejo kudune amen apa? Wit jati. Oh, jati kok kuat to, Bos. Lho wujudane digawe omah. Ayo, tapi iso ana sing kuat nek. Iki men ditangkap karo masyarakat Mojorejo meneh sampean. Iki pembuktian tadi. Ya iya. Napa? Wit rambutan. Rambut. Loh, Salah. lho piye to? Mau nih. Mau nih. Aku gak mau. Mau iso gak mau jawabane kok wet. Tak kira nawani mau nih. Wis mau nih. Oh, terus apa wit paling kuat? Wit gedang. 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 Kuat, Bos. Gedang kuwi keterangane bebek Lah iya,
babotanku geblak Kowe ngene. ngerti buktine wit bicang kuat. Piye apa buktine? Iki lho, iso nyonggo pirang-pirang negara iki gak kuat kok. Nek pancen sampean ngendikan wae wit jati kuat. Lah nyonggo ora nganggo wit jati ya. Tok, tok, tok. Kuat ora niki tergantung pemakaian. Nek wayang iki tetep nang dinggon ki nganggo debok, ora enek nganggo kayu jati ki yo gak enek. Ayo kayu jati gawe gepuk denele kuwi. Lesu. Lesu. Sabang Kok nek darah tinggi kaya tanggaku 650 kalau ditensi. Ora ya. tensi 650 ora modal to wong iki. Lah tangga-tangganya udah titip. Aku jalan tinggi kok tuwa. Tensi. Ning hati-hati ngomong-ngomong masalah wit. Wit ku nek cukup sing paling dhuwur iki carane mesti dipenek. Iya. Tiyang Mojorejo niki enten kalih sing gak iso meneh. Kudu dipenekno. Wong Mojorejo Iya. ana wong loro sing ora iso Menek. menek wit. Heeh. Sapa? Puji karo syukur. Cah kene. Lho, Sebabe. Pak Puji sampeyan nggih wau berarti sambutan mboten anu mirenge. Mari. Yo ngrungokne. Mari kita panjatkan puji dan syukur. Mergo puji karo syukur gak iso menek. Kuwi anake sapa? Anake cekto. Sing ora iso. Puji syukur kuwi maksude memuji syukur. Berarti syukur kancane puji. Iya. Iya, Kamu ngono kok. Maksudnya ini sebuah mari kalimat. kita panjatkan berarti kan dipenekno to. Ini sebuah kalimat sing diucapno biasa puji syukur ngono lho. Kuwi ungkapan kata-kata. Sik Rasa syukur. Nek dialoge kaya ngono. Heeh. Lah nek pas sing sambutan Pak Puji dhewe. Mari kita panjatkan sayang. Mau diomong kok malah syukur Nyala kalimat kok. sinden ya Pak. Wah, mancuk no. Anu sampean. Lah nek aku yo biasa to. Tapi sing menggelegar. Oke. Diam seni. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Orang sing jawab. Wes to dianggep rame. Oke. Sing iki masa anu mboten purun jawab, Mbak. Kok nanti Mbak terkesima dengan kegandenganmu. Dalu punika monggo kita sami mirengaken swantene kita komen ingkang badhe nyanyi setunggal lagu. Apa met setunggal lagu apa to? Iki tau dikira anu kan nyiarno kok lagu dangdut napa campursari monggo jenengan maju mriki. Boten usah tepuk tangan, boten usah tabuk nggih. Monggo wis maju rene. Itu. Lah sing ngeplay sik tak lho. Sing ngeplay itu. Iki sing mati. Lah iki nyiksa penanggap kene gak leh. Salahmu takoni lagu apa kok karek aku lho. Yo lagu dangdut biasane to. Yo, langsung kita sambut dengan meriah untuk Cak Komen. Ayo, Mas. Tidak dindang. Aku isi. Oke. Coba aku tentunya istimewa untuk Mojorejo. Yo. Mulai bagian apa? Bagian apa? Pribadi. Kayak mantri BRI itu lah. Sebentar. Terima kasih. Nyanyine iki lho. Bapaknya urung kayaknya rumah kaya ngono. Oh. Ini yang menyebabkan perselisihan antara saya dan juga gamelan. Saya sebagai Rhoma Irama mengajak untuk tidak begadang, gamelan mengajak untuk begadang. Terbukti bahwa tadi limbuan begadang, ayo begadang, ya tak? Iya. Nek Rhoma Irama kan gak? Iya. Begadang jangan begadang. Mulai kinarto sabdo karo Rhoma ki ora rukun. Iki jamane iki. Jamane wis ora gathuk. Piye wis ora nyambung Nah, bener. ngomongi wong tuwek ora tau percaya nyapa. Mosok ki perlu yang lagu Beh, piye ta tau jumpa peres. Jumpa peres. Innalillahi. Oh, ketemu kan ngomongnya innalillahi. Iya. Gimana sih? Oke, tolong kendang nadanya G ya. Tendangnya bos ya. Ini jalur nada ngono Pak. Balonku ada 5 rupa-rupa warna hijauku kelabu merah
merahmu dadang biru meletus balon hijau Dore mbok sing anu menggelegar. lah perkara Romai Rama yo halus. Mosok balon beda sing kok ngono ki ya Ora nagekne. kira semangat to, Bang. Sampeyan iki sing Banter. semangat. Balon beda ki mesti banter. Oh, ya nak banter ya aja ganti dangdut. Terus jadi apa? Pop. Oh, lagune pop. Di. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan biru. Meletus balon itu hatiku sangat kacau. Balonku ini mendalam. Walah, aku boleh berjasa. Makanya aja nyepelin nenek wong nyanyi praktekno. Meletus. Iya. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balon ini dan meletus balon hijau hatiku sangat. Kereta petuk edit kok we. Nek petuk ning ndi wong ora tau Iki blore sing jelas. sing cetok. Aja nganggo musik, Nganggone nganggo yoga-yoga. nganggo gamelan dilanggam. Oh, dadi langgam nggih saged kok. Oh, kreatif tenan tadi. Oke, iki kreatif. Bojone dimodif saiki pokoke didamel racing. Ya, Oh, layak sikile barang kok ngene gede-gede. apa melak. Ora lucu. Masa ya. Bojone itu dakrane bojoku anak bupati lho, Bang. Lah apa lho? Pele. Anake bupati kok Potong elok men lho nek bojo anak bupati. bupati ndi? Sampai detik ini, Iya. moro tuaku cek golek wilayah. Di sopo sing golek di bupati ini karo moro tuaku. Mbok negara ndi apa gerombolan sing digelem di bupateni maratuamu ki lho sapa? Bupateni Bupati kok golek wilayah. oleh wilayah. Dadi Lah, iya, lakon yen ing tawang ana lintah. Oh iya. Nadane napa? Nadane Bes. Balon kuat dari meletus balon hijau. Bledos yo gecekok. Modele langkah ya rada nyenyek. balone langgam kok nyenyek ya. Ayo nyanyi karo kene-kenean. Lah iya. Ayo. Iki tak jebone aku golek pasangan terus sampean tak golek wis to. Matur nuwun, Mas, ya. Oke. Saya pedhelkan ya. Cukup. Pertemuan iki ora Ya, yo. Anu nun pangapunten menika ingkang kersa jumeneng ingkang pundi? Lah cuma gak jenengan milih sing. Oke, sesuai dengan karakter Cak Komet. Ya. Mergo Cak Komet niku selerane mboten sing gede-gede ngoten nika, Heeh. tapi sing cilik-cilik. Oh, ngoten. Kula milihke ngene. Oke, lah niku Cak Komet udah sing manut. Jenengan Ketoke pancen dipilihne sing sesuai kali jenengan. Ketok. Kalau niku terima dipilihkan napa mawon tetep kula tampa. Nah, Ini ku bagian dari rezeki lah. nggih saestu api-apike wong niku lamun iso Nampa. nampa. Iya, Nah, iya. jenenge ngono kuwi rasa Syukur. syukur. Nah, luar biasa Cak Komet ngoten niku sae. Dadi lek gelem syukur, gelem nampa kahanan jos. Alhamdulillah. Wah, Seperti iya. itu. Sesuai senengan momen iki tak golekno pesenen. Iki mau wis tak tandani sikile tak kira ya. Terima. Loh, ora kok ngalih.
apa iki? Lah rambut tusumu. Iki senenganmu, jere mbok kon ngeri sikile. Waduh. Kalau rumah yo ngene, nang kene yo ngene. Lah aku harus mau pesen loh. Loh, Oh, Aku kan sudah mekas. makasih, makasih. Tadi sudah ngomong. Iya, matur nuwun Mas Hendro. Aku ngerti. kok ature meng piye lek gelem no? Wah, Apa? Aja sia-sia kayak lho. Si apa dalange iki lho. iki ta, Pak. Adil. Iya. Nggih, matur Iki nuwun. adil sing nomor 11 ya, Mbak nggih. Rolas. Oh, rolas. Nggih. Bayangno to rolas. Wala lho iki nak angkrem piye? Teng kok piye kok. Lah kan gak mek. Yo mek to aku selalu. Ah. Mergo aku golekanku yo ora sing ngene iki. Niki sing putih kula pilih sami nggih. Jenengan mawon maju monggo. Ya, siki. Yang gimmick niki. Wis kowe rono, aku tak golek dhewe ning Nah. ngene. Ngono lho. Dadi wis duwe pasangan dhewe, dhewe-dhewe ora oleh Mary. Iri dengki mboten, Pak? Bareng. Iya. Iki jenenge rezekiku. Yo ngene iki rezekimu yo ngono kuwi. Kudu ditampa, kudu diterima. Mboten kok pilih iki. Kene nih. Yo Nyapa nopo? gitu ya. Iki Kalau tak tambahi 50 kok. Sik disusui piye to Aku karepe? piro? kok tambahin pira? 50. Yo wis nang kene. Kok padha ae. Kalau kakek. Lah ketoke kok kunal ngono. Kalau aku mbok ngaku. Yo pantes iki tau iki lho sing jan berwibawa yo iki. Wah, ini berkasih. Anak berwibawa. Tone, Mbak, tone, Mbak. Baca tapi nyerung mari ya. Udah gedine gelut kok piye? Wah, dalah. Mboten tak kerja aku ya. Iki lho, Mek. Lagi ora niki mau rung dandan. Gelungan dicangking ngene ya wis ketok pantes lho. Jajal ki kon nyangking sanggul ngono kaya pantes. Gak pantes toh. Lah yang mulane ki Adik, namanya siapa, Adik? Saya Diva. Oh, Diva yang ini ya. Kodang kuwi ora tau ning Facebook ya iki. Diva. Asline seluane Diva. Nama lengkap Diva garangan. Nggih garangan jenengan to? Dalah, itu kok nana. Adik Diva. Baik. Nanti kita kalau mungkin berjodoh ya. Amin. Kamu minta apa? Mobil apa? Mau mobil Civic. Civic Turbo. Oke. Oke, saya belikan. Kok gablek duit weh. Mas aku yo arep Civic, Mas. Sementara awake dhewe itu dosa. Yang rodanya 3 itu untuk wirausaha. Wirausaha apa? Yo kita bisa usung jagung kan bisa. Kan, Pak. Jago. Buat tukono roda telu terus ngangkut galon ya lah. Enggak, aku nang ngarep dhewe guri macam guri. Terus? Tapi yang goreng tahu. Aduh, bulat Lagi kotak Mas. bulat iki dhewe. Ora sing nggonku kotak. Nanti Inovasi, ya. kalau kita berbulan madu kita kemana sayang? Mau ke Paris. Ke Paris. Boleh ya? Kita ke Menara Eiffel. Iya betul. Naik di sana kita foto bareng. Teko Majorejo kesasar. Teko Paris. Foto anu yan. Wong goblok Mas Uto apa eneke? Itu kan sing paling cedhak apa? Sing apik apa? permintaan istriku. Iya, nek iki tandane iri ya, berarti ya. Aku nang ndi, Mas? Kita tetap bulan madu. Nang ndi? Nganten baru kita di gua. Loh, Bulan madu ning gua. Saka tulo lho iku. Dari yang murah kan ada telek lowonya. Nanti kita ke Paris, terus Iya. makan di sana makan khas Paris itu apa ya sayang? makan Ada yang suka toh, Bos. Rasa melok-melok weh. Kita makan burger ya. Betul, makan burger. Nanti minumnya itu jus. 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 Jus orange. Orange. Kowe apa dulu? Jus apa? Ada yang Apa ini ya? jus glugu. Ya, Ya, gua kita jus iki. Aku Kan dulu. jus yang Minum mana? supi. Gua jus. Jus apa? Jus iki barang sing di blender. Ini apa? Enek ese. Wah, aku SRU. Kowe iki jane menungso goblok ngerti kok SR ngerti. Ini lagi gitu loh. Ya tim ki yo padha jajal aku merayi sayang ya. Kamu kesini nanti kita Aku tak main jus. juga. Buat jus apa namanya? Ini kok jus Iki apa? ngomong apa to, Men? Iki nak jus kan. Ini, lagi iki dijus kok suara surat. Enggak apa-apa nanti kamu Apa karuan?
Cara Jawa. Apa tadi? Iki jenenge smooth. Nanti kamu juga saya jus ya, walaupun kering kita jus bareng. Iya, kita oke? jus-jusan ya. Iya dong. Kamu apa nih? Apa aku tulang? Digandeng kaya aku ben ketok romantis Oh, ngono lho ben digandeng. ketok romantis. Beda digandeng. Delok to kaya ditambahne. Tambah matamu. Lah umumnya karo pacare kan ya gandengan yo ngene. Sing serasi, sing mesra. Jajal laku Dong dong. dong. Persis. Jangan Coba aku. Enak ya mejer-jer nangkap petek barang. Mau gandeng ora. Kesini sayang. Dirayu. Tak rayu nih. Kalau Aku biasa. masalah- Aku nganggo ini kok gamelan kok. Aku nangane bos. Lah aku biasa mbek gamelan. Tak piro to aku gamelan. Padahal. Yen ing tawang ana lintang. Capek. Aku kabur ben kita. Kita iri loh. Bisa Ya. oke. Ame to. Iri, nah, iri. Tekan cedak. Sang ayu. Oh, ning sare bisa. Iya, iya. Apa? Aku ning dhuwur. Tak tahu. Apa ta? Lu kok enek sing awe-awe. Yo kuwi mang sih. Kowe ora ngrasakno kowe, aku ngrasakno. Ya terus Nah kene ya, ben kita kok. mosok kuwi mang sing kesasar kono mang to, Met. Sampeyan pengen dhuwur, Mbak. Sang ayu aku ngenteni. Deloken kewas dan mesra banget. Saya padahal Iya, Bro. niki lemari pindah putih. Oh, padane lemari iki to. Ya sak Saya ku ben romanceng ngono. Romantis. Barang mega dengan koso delengan tonduk kayu. apa? Anake dhewe kok wis telu. Lagi ya. Sejune enten ndase kabeh lho. Lho, ora nek biasanya gitu opo? Ora Kita nek. bijane. Bayangno to nak raut iki. Malah penak to rasa kelangan. Kok bablas geger. Dadi anak-anak. Iki mau tekon iki kayu bocah omong lali lho aku. Wah, resiko lu anger rayu karo wong tumpek yo. Sun takon war Kau seperti ini. taniregi Kacang-kacang. ngate Pas. Ah, kuwi ini kacang tahu gula. jadi terus nih wong ayu ben ketok romantis. Alamat ini lali ya. Takut. Ya beli ya. Janji, janji. Ku eling. Lah yo ngoten niku ditiru. Aku Cahayu yang urip. delengen ketok. Lagi. Jeneng bojo kok ora tau rukun. Enggak tahu rukun. Kadang gugur dan gugur. Nyai go kotak karo. Kotak apa kok? Lho isi jajan kok. Lah. Wah. Ya, Angkane opahe yo kuwi kok. tanganmu iso hitam putih kayak fotokopi itu enggak, Mas? Yo ora apa-apa wong lanang ki anggere ireng tegese kuwi Kerja keras. Bekerja keras. paham ngono kok. Ayo terus lu. Kok sunatan toh? Untuk Lah yo apa? Sumadan. Iya. Lah kok muncale piring. Lalu badhe pertama wajan. Iri tandane iri. Wong iki rumah tangga nek gak pernah akur kuwi ya ngono kuwi. Napa ini nak model pasangan kaya kuwi rong wulan wis suwe iki. Lah omongane karo tangga ki sing apik. Sing rukun. Heeh. Ayu Melu gotong melu Raya. nyangga ngono lho. Piye to? Salah pacar aku. Ora akur pisan. Sisi tak yo ya rame rik mumet neh. Terus Ora sabuk demek. sing demek sapa? Lah ki mangke bojoku ngantek pencilan ngantek Aku mau Mas. Bojomu sing gak kamu. Bojoku mlaku muni. Kok rumangsaku kaya gunung remes mang glundung.
tak tonyo lono Aku kok suruh beku. kowe iki lho dingeno tak cilik-cilik kowe iki ning omah yo tenaga pengajar dingeno murid-murid kaya iki Guru lho. guru iki digulang diri ana unen-unen Kowe nyapa to? guru kencing berdiri murid liwat diwiyohi kae Loh, piye to? Cek tak Pak Kencing berlari. Lah kuwi Heeh. nek digo contoh tak cilik Berarti kencing berdiri gak oleh. gak oleh lho Lah gurune wedok, kok ngatet. Ayo mana? Rona iki sapa Aku nonggo. terjadi gempa Simbangane kaya simbangane kita kok. Mas lek omah tak pateni lho, Mas. Wis kabeh RT sisi Kaya semut umumnya wong wedok sing dipateni iki kok lanang kira-kira kok Lah yo mosok Sri Tanjung kok balik irit. Dang. apa Loh, gak cek lho. yo ijek lho wong cek ngomong Iki jadi goblok. Kaya ora ana sing jadi bingung. Sakira delok kamera dok. Ya. Nek iso aku mulai mlaku. lho tenan Lah iki lho, disekseni wong akeh lho iki. disekseni Disekseni wong akeh. kok ngantek mulih nggo ambulan aku ora kudu kelawat ning gonamu Oh, jemen yo. aku saiki ngono kuwi kadung kepotong ae Ayo aku botol aku selendru. Wes. Aku kaya kucing. kowe iki tak omongi to yo nek slendro ki wis dini kae wonge yo kowe iki yo wis sambat nek slendro rondok larang apa meneh mbek Yudo malah larange kowe kalah terus lah kowe mbek aku mosok kalung 500 e kadek Iya ya kan. lah ngono janji iki kok Iki nek kancane ojo gandrung. aku model kan ke wedok tak tuwempesno model tekan ndek sayu Gunung remes ngono. Nimas ingsun prasopo sineksen enan bumi Ora. Aku ngomongane kaya ngomong iku lan sae. aku iki daerah Bojonegoro iki pengajar pengrawit Biasa. Oke sing ning daerah kono ki kok krawitan ki upama nek job ya aku renek ora sido Lho, sampe lho aku sing blantik gonge ya aku iki kok iki ora enak. Wilahi. Kok wilahi ayo ada mati aku. sing Ana sing yo kono to. Iya to. Sineksenan. Dari tangis sing. Langit gitu. Tahu. Langit. Kayaknya apa tuh tetangga sebelahnya kok ngomong aja. Ben eling Kok iki karo modele. aku bahagia Lah ya. ya aku ya bahagia. Oh, Aku di sini ora cakep, Mas. cakep lho. Lebar. Cakep ngono lho. Iya cek iki karepe gak Mas iki acarane sedang kok sonar kok pindah Iki rabenan koyo ngono. Nangis sing tias. Berarti terus. Sing lho. tangising Oh, nangis sing oke. lah lho sing yo ning kene Lah kenapa? nek cilik apa-apa cilik lha kuwi kono ora yo nyandung sikil nyandung Nyandung sikil. aku nuwun sewu lah nek cilik ngene iki ning dalan kan yo ora krasa to bos ngene yo biasa malah apa to ki dene sak minil ora yo Malah aman loh. aman apa nih Weh, sapine so. Berarti sapi. Komedi yo akeh. Pengucapan pemenggalan katane. Iya. Tangis ing Lah, kowe iki sapa kok marahi kuwi sapa
Guruku ki guru pengrawit, lha kowe gurumu kok Lah lho kono. guru pengrawit nek sombong nek guru gotro. Mulane ilangan diri guru gotro. Hei. Tak ora sah ngrungokne gulung teteker ya. Gulung teteker ngendi? Tani sing baleni wis kompak. Dulu, aku lagi ngerti iki lho, Dok. Gila aku kok nyekeh dah. Kenapa nyekeh? Ngeten lho. Lu ngepang lu kan. Kok kaya ulo. Ayo nempel. Kok kalau geger dhewe. Romantis iki. Oh, gandrung. Eling-eling kae. Somben nek sida aku dadi manten mbek kowe iso jodoh wong loro. Amin. Besok bakal tak tanggapno. Kok ini Ya ora iki ya. wayahe wedu. Besok bakal tak tanggapno. Tip ya. Kok tip Alah yo ora Wong sing apa sembodo wong lanang iki sing bodo. Wong ora ngene tanggapne tip lho. Lah wayang pun biasa iki biasa dinten nggih kinden awur wayang pun biasa. Lah kula nggih sering ngeten iki nggih biasa. Pengen sing luar biasa. Kowe iki lho nyanyi apa ora, Dul? Gak aku tak takoki bagaimana burung aku. Iki panitia kok nggih. Aku iki panitia kok ngerti panitia cek cek lagi tekor-tekor lho. Bakso, Bakso rung tak papano susul soto. soto. Soto rung tak papano jajanan metu. Walah aneh gedang. Dadi kita caket Pringgas Raden. Kopine enak. Pompak. Pakai lu yo pahit yo. Iya. Jajal kowe karo kono arep nyanyi apa? jajal iso. Karo aku cah nomor ya ya iya. Sayang, Karo Mas. aku tanya sama kamu tolong dijawab ya. Udah mau petang kono. Satu nada Mas. Sayang, ese opo. Selama saya mengkopi. Sing yas. Ayam kale-kale saya kaya cinta wis ganteng sing gede. Tonyo ngono lho, Mbak. Udah gede. Sampai Mas. Asal. Gue jatah dhewe-dhewe sing rebut. Sayang, ese opo. Selama saya mengkopi. Kowe kane opo. Mongkopi saya mau ke sing paling. Sakopak ya. Oh, Lah nyapa memang kok dipuluk nyapa dipuluk. bisa mak jajal baleni. Saya baleni. Apa memang? Bisa mantu mak dong. Sayang, Ese apa? Selama saya mengkopi. kane opo. Kowe sing paling tak tresno. Tresno dene opo. Tak suka tekan hatimu. Mati ane opo. Mong kowe omong liya. Lah kok apik dadine. Dadine apik kok. Apik ke. Cintaku asa konyong-konyong kono. Karo kowe tak ayu. Cintaku asa konyong-konyong kono.
iki. Sepasang remaja jatuh. Lu tiba loro no. Lagu loro. Sepasang remaja jatuh cinta. Oh iya. Jatuh tok kaya jomo. Sepasang remaja jatuh. Cintane lho di. Iki nak susah cinta yang Lagu disusul. Ayo jajal we. Mah sepasang ayo. sepasang remaja jatuh. Iki lagu ngene. Kowe jajal pomo gandengan wong loro to. Sepasang kera jatuh cinta. Untuk lagu. Inspirasi lah kan. Lah antene yo ketek wedok mbek lanang iki Ayo, padha. Oh, aku ora ketek aku. ditawarkan kepada masyarakat Mojorejo tadi ada permintaan. Oke. Sekali denok wonten sikep wonten katresnan sejati wonten. Wow para bapak-bapak pamong juga ngersake niku. Oke. Cak komen. Bapak di Niki lho, pesenane sakmene kae iki lho. Ah, Dik, iki mesti santet iki. Apa enek meh nek kok ngene nganggo Lah aku dapat ngomong ado. Dia nyantet iki. koyo ekot iki jelas wis suwean tok. Iya direpasi yo. Enek papane gayane ya. Yo iki lho. Iki lho. Kok kaya telek dingin. Mari Pak. Ning ndi to? Alah. Iki jenengan waos, terus jenengan waos niki. Maca kecil omah ping 3. Ya. Kok tak ndung loro. Anu mulai niku Iki Nggih, nangane. saking mriki nggih. Nggih. Sugeng dalu padalang badhe nyuwun tembang sambung wanci dalu. Saking Jayeng Setyaka mugi sedaya pinaringan seger waras. Matur nuwun. Sampeyan Mbak. BPK IT Kepala PESA. Piye to? Kepala PESA kok PESA lho. BPK Badan Pengawas Keuangan. Heeh. Bapak kepala desa kok kepala Nyuwun desa. lagu sabar. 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 Lah sing sabar dituruti sik wong sing lagune cekak dadi benar. Janji sabar mabar kesusu sawae jembar-jembar. Lemu. Kuwi segaan. Kuwi nek lagune kono. Kuwi segaan. Janji sabar, gak usah kesusu. Awake katon jembar, mergo geden iki arep ngomong apa? Geden saru. Ora sadya mau. Waca sing apik. Sabar ya. Betul neh. Kowe golek kotak neh ya. Kok usung-usung kotak aja. Lah ya iki rencang panitia nyuwun lagu kanggo Riko. Kanggo Riko no. Riko, macane Riko. Kanggo Riko. Heeh. Niki ugi saking Mbah Sami nyuwun gendeng Gending. Enteng kok tak dilarat dhewe. gendeng Karangkates. Karangkates sing Salah SBK sing Mbah Sami nyuwun gending niki amargi teng Blitar nyuwun gending Srihuning Mustika Tuban. Itu hubungane lho apa karo Srihuning? Tuban kok Blitar. Ketua panitia nyuwun lelagon sakit rindu. Oke, panitia nggih niku. Niki saking Mbak Tin nyuwun podang kuning. Ya. Peke diaturke Kang Oh, Muti dibenahkan sing diri. Muti, Kok. niki podang kuning riyen. Derek Nggih, podang. kersane sing pundi? Penting jane sing saya malah kenging panitia niku. Lah panitia riyen nggih. Niki sakit rindu karepe saking mantos lho. Sing request mantos. Eh? Sing request mantos. Yo. Sing mantos. Sapa, Mas? Sing Dia ngertos. makan ngedeni. Ketua panitia menika nyuwun lelagon sakit rindu riyen Mas. Monggo Sumuk. iki khusus panitia. Panitia mergane kawit mbek wingi sampun tanggal gawe. Wah, iki minangka jabining kesalahan. Acara tanpa panitia tidak akan terlaksana. Mulane Ini sebenarnya apa sih kamu? Jarimu mau cekel Oh. apa ta? Keri Mas kamu. Walah. Kok yo gak opo. Kabar iki bayar gaji. Keri digulaji. Oke, diatur kayak Gak.